Dumateng para rawuh Bapak Ibu berpepundi proses sepuh aji sepuh ingkang tubuh kehormatan prosesi panggih tenaga sanggih purwo madya ngantos paripurna tansah pinanggih mulya lan prahayu. Amin. Bapak Ibu, kawula menapa sesuling saking panjenenganipun Bapak Sultan dalah Ibu Siti Aminah boten anggenipun nyaosaken pasilakan antawis pasugatan dan turunane pegawai panjenengan Bapak Sultan dalah Ibu Siti Aminah duwet duka ingkang sagung-agungipun. Matur suwun dumateng para vendor mulang wedding service bagon fotografi omah kreatif ugi SM audio. Bapak Ibu, kawula ingkang dados pranapacara umpet duga prantata anggen kawula wicantenan ludak ladung anggen kawula pangucap kawula ugi duka ingkang sagung